Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah qabul ziyadatul ilmi wa ikhlasul istiqamah wa la khadru rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Ya na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa li walidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Amma ba'du, mengaji kitab Qurratul Uyun pengarang Syekh Al-Imam Asy-Syarif Al-Aman Al-Alim Ar-Rabbani wal Arif As-Samadani Abi Muhammad Maulana At-Tiyami dengan nomor yaitu halaman atau Shaqifah 52 pada kitab Qurratul Uyun. Bismillahirrahmanirrahim. Wajani bistiqafa wal ifsada wa kulasi rinlatarum fasada. Wajani planedono siro fil amar domir anta janib janiba janibu janib janiba janibu janibi janiba janib. Nah, wajanib lan dono sira asqafa ing kerusakan wal afal ifsada lan tegese kerusakan wa kullu sikhrin. Asqaf saniki kebudayaan. Asqafi itu budaya. Iya maknane kerusakan. Wa kullu sikhrin lan saben-saben sihir latarum aja nejo sapa sira. Latarum aja nejo sapa sira fasadan ing kerusakan. Wa dhahiru tawi dhahire nadom iku anasiqawa iku satemene kerusakan iku minasihri iku sebagian saka sihir alladzi la yajuzu kan ora kena apa sihir. Jadi kalau urusan pernikahan tidak boleh memakai sihir. Kita sihir kok ayu tak sihir ben gelem aku, itu tidak boleh. Jadi cinta itu jangan dinodai dengan kedustaan dan upaya-upaya yang tidak benar. Harus jangan cinta yang murni, suka sama suka. Golek sihir dua jadi ini cintanya hilang. Ada cintanya, mahabbahnya hilang karena sihirnya dibuang. Jadi kalau bercinta itu harus suka sama suka, tidak boleh dengan memakai perantara, dengan memakai sihir sehingga menjadikan seseorang wanita itu bisa mencintai. Kok boten kene. Wa mahal kaun ifsadi utawi panggonane anane rusak iku mamnuan iku dicegah khaisukana ing dalam sekirane ana apa ifsad qabla nafir ruhi iku ing dalam sedurunge nyebul ruh. Dadi ruhe atine disebul supaya seneng kalih bocah wedok sing ayu mau. Jadi kalau kamu mencintai jangan karena hartanya, karena harta itu tidak kekal selama-lamanya. Ketika tidak punya maka cintanya menjadi hilang, menjadi pudar. Jangan mencintai karena gantengnya atau karena bagusnya atau karena cantiknya. Karena cantik itu akan luntur, akan hilang di tengah-tengah masa.
Dan jangan mencintai karena jabatannya, ketika nanti tidak punya jabatan maka jabatannya menjadi hilang, maka cinta pun menjadi hilang. Maka cintailah karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi cinta karena Allah, tek duwe tek ra duwe, tek sugih tek ra sugih, tek kurang tek luweh, aku selama tetap mencintaimu sampai akhir hayat hidupku, dari dunia sampai akhir. Nah begitu. Nek aja dadi wong itu matre. Matre apa? Zaman duwe enom duwe, bareng enom, bareng budaya jatuh, akhirnya wong lanang ditinggal selingkuh, golek wong lanang sing sugih. Nah iku dadine timbullah kerusakan, furqah, perpisahan antara si suami dengan istri. Itu banyak terjadi, realita itu. Maka mencintai itu harus bukan karena apa-apa, tapi karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena dengan mencintai karena Allah, maka akan hidup bahagia dari dunia sampai akhirat. Udkhulul jannata antum wa azwajukum la'allakum tukhbarun. Masuklah kamu semua dan istri-istri kamu semua, supaya amal-amal kamu semua di dunia yang kamu lakukan supaya dikabarkan besok pada hari kiamat. Ngaten nggih? Fa in kana, begitu juga seorang suami tidak boleh mencintai karena cantiknya. Cantik itu ya relatif, cantik itu adalah terbatas oleh waktu. Duwe anak siji jaradu ayu, duwe anak loro rapate, duwe anak telu saya elek, duwe anak papat saya elek neh, jebule bojoku elek ya jebule. Malah kaya malampir malah jebule. Akhirnya cintanya sudah putus, Mas. Golek wedok wae liyane wae lah, bosen aku. Karena cintanya itu adalah cinta karena materi, maka akhirnya ketika tidak tercapai maka menjadi kecewa. Sakitnya aku di sini. Fa in kana ba'da nafkhiyah. Jadi kalau cinta karena Allah Subhanahu wa ta'ala, maka tidak terbatas oleh lekang, tidak terbatas oleh waktu, tidak terbatas oleh masa. Selama-lamanya akan cinta karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Fa in kana mongko lamun ana apa ifsad ba'da nafkhiyah iku ing dalam sak badane, ba'da nafkhiyah iku ing dalam sak badane nyebul ruh, faka ba'da nafsiyah ing dalam sak badane nyebul ruh, fa huwa mongko utawi ifsad qatlun nafsin iku padha karo iku padha mateni awak-awakan atau mateni roh bila khilafin kelawan tanpa persulayan. Apabila seseorang melakukan percintaan dengan cara sihir, di mana dengan menyebul rohnya, maka sama halnya itu adalah membunuh roh atau jiwa seseorang, termasuk perbuatan yang tercela, boten angsal, boten kenging. Wa mastik maluma anapun utai gunakake perkara yufsidu kang rusak apa ma anut fata ing mani nafsa ya awak dhewe ne nutfah waya beka lan isih utawa tetep atau isih apa arrahmu apa rahim bikuwati kewalawan kekuatane rahim qabilan khalimadep lil wiladati mari nglahirake fadzalika mongko utai mengkono mayusitu an-nutfata kal azli iku kaya dene azl atau misahake mani. Wallahu ta Gusti Allah a'lamu iku le ngerteni sapa Gusti Allah. Apabila seseorang berkeluarga dirusak maninya sendiri, janin apa itu kandungan spermanya dirusak sendiri, tetapi rahimnya tidak dibuang, supaya apa? Supaya dia itu adalah orang yang bisa menerima kelahiran anaknya, maka itu sama dengan KB misahake keturunane iku sing ora oleh. Jadi
buah kandungan tujuannya ben ora meteng, ora duwe putra, ora duwe keturunan niku mboten angsal. Kecuali kalau ada alasan tertentu, mungkin terlalu subur, bapak atau ibunya suami istri terlalu subur, putrane pun kathah, dibundeli rahime, iku kenging karena alasan memang untuk membatasi keturunan, karena keturunannya pun kathah. Tapi nek dereng gak ada keturunan kok kabeh, iku sing mboten angsal. Soalnya tujuan dari nikah adalah mendapatkan anak, tujuannya ada anak yang baik, anak yang soleh. Wamin jawabin lan iku setengah sangka jawab li Abil Abbas maring Ibnu Abil Abbas Alwan Sarsi ma utai perkara nasu kang utai nasima iku almansusu iku lafal almansusu utai kang dinas li aimatina maring pira-pira imam kita iku almanu iku nyegah atau haram min istimali ma saking gunakake perkara yubridu kang ngademake utawa kang ngilangake apa ma ar-rahima ing rahim au yastakhriju utawa ngetokake apa ma ing perkara fi dakhil rahmi ing dalem jerone rahim minal mani saka mani wa alaihi lan iku tetep ing atase al-man'u min istimali ma al-muhaqqiquna utawi pira-pira wong kang nyatakake ilmune utawi pira-pira wong kang nyatakake ilmune wanudzaru lan pira-pira wong kang angen-angen lan pira-pira wong kang angen-angen fawa mongko utawi ma istiqalmanku atau istimali mayu beriti rahim iku haramun iku haram mamnuun kang dicegah la yakhilu kang ora halal apa istimalu mayu beritu ar-rahima biwajhin kelawan arah wala yubahulan biwajhin kelawan wajah atau tujuan wala yubahu lan ora diwenangake apa ma yubridu ar-rahima. Jadi maksudnya ngeten, sebagian dari jawabnya Abil Abbas Alwan Sarsi di situ ada nasnya Abil Abbas Alwan Sarsi bahwasanya yang ditegaskan atau yang dinas bagi imam-imam kita semua, pengikut-pengikut atau imam kita semua adalah tidak diperbolehkannya atau haramnya menggunakan sesuatu yang menjadikan rusaknya rahimnya dirusak. Pamane rahim itu kan tempat benihnya, pertemuan benih antara laki-laki dengan perempuan. Ning kono rahime wong wedok dipateni atau orang laki-laki spermanya dimatikan dengan alat yang canggih teknologi supaya tidak aktif bisa punya anak, atau mengeluarkan sesuatu yang ada mani yang ada pada rahim dikeluarkan. Jadi gawe cara supaya manine seorang perempuan itu tidak aktif, tidak punya anak, itu yang nggak boleh, termasuk haram. Dan ini dinyatakan oleh ulama-ulama yang menyatakan ilmunya, ahli-ahli pemikir, ini termasuk haram, mamnuun, tidak boleh, termasuk haram, tidak boleh ya. Dengan cara apapun ya, dengan tujuan apapun, di situ membunuh keturunan itu hukumnya tidak boleh. Kalau mengatur kelahiran itu hukumnya boleh. Kalau membunuh keturunan, tujuannya adalah membunuh keturunan, tidak boleh, supaya tidak punya keturunan niku sing boten angsal. Sumakola moko ngendika kari-kari ngendika sapa Abul Abbas wal ibrata lan ora ana tembung iku maujud bima kelawan perkara infaroda kan
dan kan deweni bi kelan ma sapa alahami sapa Imam Al-Khami min jawazi istikhrajima saking wenange ngetokake perkara fi dakhil rahmi ing dalem jurene rahim minal ma'i sangka banyu mani qabla al-arba'ina ing dalem sedurunge 40 dina qabla al-arba'ina ing dalem sedurunge 40 dina kala ngendika sapa Abul Abbas Abil Abbas walal umi lan iku ngatase ibu fi isqati ing dalem gugurake banyu mani fi isqati ing dalem gugurake banyu mani al-ghurratu utawi tipu daya al-ghurratu utawi tipu daya utawa bujuk wal adabulan gugurake tata krama wal adabulan gugurake tata krama ila ayus kita kejaba yen to gugurake sapa azauju sapa bojo lanang hakau ing hake zauj fil ghurrati ing dalem tipu daya badal isqati ing dalem sak badane gugurake rahim badal isqati ing dalem sak badane gugurake rahim. Jadi maksudnya begini nih, Imam Abil Abbas di situ yang berbeda dengan Imam Al-Hami. Imam Al-Hami mengatakan bolehnya mengeluarkan air sperma yang ada dalam kandungan seorang ibu sebelum 40 hari. Gini menurut Imam Al-Hami saat durunge 40 dino, sebelum 40 dino air sperma pada ibu atau bapak itu dibuang atau dihilangkan atau dimatikan, itu hukumnya boleh. Di mana pendapat ini adalah pendapat yang berbeda dengan Imam Abil Abbas. Ya, Imam Abil Abbas mengatakan itu adalah seorang ibu yang tidak punya tanggung jawab, mempunyai tipu daya yang buruk, punya perilaku yang buruk, dan termasuk tidak punya adab atau sopan santun, di mana seorang ibu menggugurkan air spermanya dalam badannya, dalam kandungannya. Kemudian juga termasuk di sini pengecualian, kecuali seorang suami di mana itu menggugurkan haknya setelah ia menggugurkan rahimnya, di mana seorang suami sudah punya anak, kemudian ia gugurkan dalam rangka untuk membatasi keturunannya, itu termasuk boleh-boleh saja. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ai hadza utaiki faslun ana fasal suci. Dadi nek nganten lanang nganten wedok nggih, seorang suami istri yang di masa muda itu memang saling subur. Suamine subur, bapake subur. Angger wis 40 dina, angger wis apa? Angger wis bapake khet ngono iku tokak takok. Wis suci apa durung, Dik? Suci apa durung? Kowe iku lho, lagi 3 dina sik ra sabar. Ora maksudnya nek suci ku ya tak kumpuli ngono lho. Lagi 3 dina kurang 4 dina sik rasa tur bareng karo aku. Nah, itu harus bisa menahan diri, seorang istri atau suami harus bisa menahan diri di saat lampu merah khed, tidak boleh berkumpul antara suami dan istri. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ay hadza utaiki iku faslun kono fasal suci fi dzikri mawadi'a ing dalam nutur pira-pira panggonan yuhdaru kang diilangake apa alminal jima'i apa saka jima fiha ing dalam mawadi' ziyadatan krana nambahi alama ing atase perkara taqaddama wong kang dhisik apa ma wa dzikri ba'dil adabi lan nutur sebagian tata kramane jima wa yutaqalan didui wa yutaqal jima'u fil ashati
wa tata'udin musmirin ya soghi wa mislu tuburu wal istiqbalu li kiblatin ladal fadha yuqalu wa yutaqalan didai apa aljima'u apa jima' fil ashati dalam pira-pira loteng ing dalam pira-pira loteng. Loteng nek kalau sana kini bahasanya apa loteng? Puncak. Loteng sesuatu yang tinggi. Jima nonggon pegunungan sing dhuwur penting itu tidak boleh. Kenapa tidak boleh? Karena memang termasuk sesuatu yang apa itu menjadikan secara psikis seorang perempuan itu akhirnya dia ada rasa ketakutan karena di tempat yang sangat tinggi akhirnya takut. Wa tahtaudin lan ing dalem nisore kayu musmirin kang uwah apa udin ya sohi he kanca ingsun wa mislulan iku sepadane tahta udin ad-duburu utawi mungkuri kiblat wal istiqbalu lan madhep kiblat. Bersenggama yang tidak diperbolehkan satu, bersenggama yang di tempat yang sangat tinggi di mana seorang istri menjadi ketakutan. Terus yang kedua, bersenggama di bawah pohon yang berbuah. Yang ketiga, boten angsal malih, bersenggama madhep ngungkuri kiblat atau madhep kiblat. Berarti nek kumpul kali garwane itu posisinya itu menghadap ke arah selatan atau ke arah utara. Soalnya madhep kiblat ngungkuri kiblat boten angsal. Li kiblatin maring kiblat ladal fadho kang ana ora-ora ladal fadho kang ana ora-ora yukalu diucapake apa badrun apa ngungkurake rembulan apa badrun apa ngungkuri atau ngungkurake rembulan wasamsu lan ngungkuri srengenge bikhtilafin kalawan persulayan nain kang ado mungkuri kiblat mboten kenging madhep kiblat mboten kenging ngungkuri srengenge utawa ngungkuri rembulan utawa ngungkuri srengenge wal ikhtiyaru utahe kang dipilih atarku iku ninggal lil idai krana nglarakake akhbara awe kabar sapa nazim rahimah muga-muga melasi ing nazim sapa Allah Gusti Allah anal jimaa ing sak temene jima iku yuhdaru iku dielingake utawa didoi apa minhu sapa jima ala sadqi ing atase loteng wa tahta sajaratin lan ing dalem nisore wit musmiratin kang wah li'annahu krana sak temene ala sadqi wa tahta sajaratin musmiratin iku mu'din iku nglarakake lil waladi maring anake mu'dzin iku nglarakake lil waladi maring anake wa kadaran kaya mengkono-mengkono yuhdaru didoi minhu sangka yuhdaru didoi minhu sangka nadhab atau jima minhu sangka jima apa minhu wae yuhdaru didoi apa minhu sangka jima mustaqbilan khale madhep lil kiblati maring kiblat nek garwane madhep
garwane berarti ngadep ngalor ngadep ngidul, posisi kepala di selatan atau posisi kepala di utara. Sing paling apik posisi kepala di utara, kakinya di selatan, madepe ngalor ngidul, ngono carane ya. Ora kena madepe sirahe ten kulon, sikile ten wetan atau sebaliknya, itu yang kurang baik. Mustaqbilan hale madhep lil kiblati maring kiblat, au mustadbiron utawa hale mungkuri, au tawa hale mungkuri lah maring kiblat. Madhep kelebat boten kenging ngungkuri kiblat ya boten kenging. Khaisukana sekirane ana apa jima iku bil fadai ing dalem ora-ora, bil fadai iku ing dalem ora-ora asyarahrai tegese ora-ora. Fa in kana mangko lamun ana apa jima iku bil bait iku ing dalem omah, fal masyhur mangko utahe kang kuncara, kaul kang kuncara al jawazu iku al jawazu iku kena madhep kiblat utawa ngungkuri kiblat. Kama asyara lidal kal muhtasar, kama kaya perkara asal kang awisyara, awasyara kang awisyara. Lidalika sapa nadim sapa sahibul mukhtasar, asara kang awisara sapa sahibul mustasar. Lidalika mangring mengkono-mengkono al jawazu fil mukhtasar ing dalam kitab mukhtasar biqauli kelawan dawuh sahibul mukhtasar. Ini kalau di rumah tidak apa-apa, kalau di rumah tidak apa-apa. Kalau di tempat yang lapang luas atau di oro-oro, dia itu tidak boleh. Fil mukhtasar yang dalam kitab mukhtasar ini, keterangan kitab mukhtasar, pengarangnya Sahibul Mukhtasar di kitab mukhtasar. Menurut kaul masyhur, kaul yang terkenal, kalau di rumah bebas, madhep ngulon ngetan ngalor ngidul bebas. Ini yang tidak diperbolehkan di tempat yang tidak ada tutupnya. Tempat yang lepas ya, di tempat yang lapang seperti di oro-oro itu enggak boleh. Tempat yang terbuka. Biqauli kelawan dawe sahibul mukhtasar, wajaza lan menang bimanjilin ing dalem omah apa watun apa wati, wa baulun lan uyah, wa ghaitun lan ngising, mustaqbila kiblatin khali madhep kiblat, wa mustadbiroha lan khali ngungkuri kiblat. Madhep kiblat ngungkuri kiblat ten griya kenging mawon karena tempatnya adalah tertutup. Wa in lam yalja senajan wa in lam yalja senajan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in lam yalja senajan ora kantil sapa wong. Wa in lam yalja senajan ora kantil sapa wong. Wa awalan wa uwila lan ditutupi apa jima bisa tiri kelawan satir. Ngeten wae jaman ngene wae. Wa uwila lan ditutupi apa omah bisa tiri kelawan satir, wabil itlaqi lan kelawan mutlak. Secara mutlak ya berjima di rumah boleh, atau di rumah di mana di situ tidak ada tutupnya, kelihatan bisa resikonya kelihatan dapat dilihat oleh orang lain, maka harus ditutupi dengan satir atau penutup. Lafil fadai orang yang dalam ora-ora. Kalau di tempat yang lapang itu yang tidak diperbolehkan karena termasuk tidak bisa menjaga aurat. Wa bisatrin kaulani, wa bisatrin itu kelawan nutupi aurat kaulani utawi ucapan loro. Tahtamilu kang memper, tahtamilu kang nanggung atau memper, kang nanggung sapa sira, tahtamilu kang nanggung sapa sira huma ing kaulani. Wal mukhtaru utahe kang dipilih iku atarku
iku ninggal satir. Bagaimana kalau hubungan suami istri di situ tidak memakai satir? Ya, itu ada dua pendapat yang serupa. Pendapat yang paling dipilih adalah pendapat yang dipilih adalah tidak boleh meninggalkan satir, harus memakai tutup atau satir. Wa kadalan kaya mengkono-mengkono di doi yuhadaru didoi apa minal jima'i apa sama jima' mustaqbilan khale madhep kiblat lil badri ketua Imam Badri. Menurut Imam Badri, jima' menghadap kiblat itu harus dijauhkan atau tidak diperbolehkan. Ai al qamari tegese lil badri ketua lil badri ketua bulan lan srengenge. Lil badri ketua bulan yang srengenge. Ai al qamari tegese rembulan wa syamsi lan srengenge. Ini tidak boleh juga tidak diperbolehkan bersegama dalam keadaan menghadap matahari atau mengungkuri matahari atau rembulan. Lima krono hadis waroda kang tumeka apa ma min anauma sangka sak temene mustabilan lil badri iku yul anani iku dilanati apa mustabilan lil badri mustabilul anani iku dilanati apa fa'ilu dzalika apa nglakoni mengkono-mengkono mustaqbilan lil badri kama kaya perkara fil madkhali dalam kitab madkhal. Di dalam kitab madkhal di situ berpaling dari matahari atau berpaling dari rembulan iku hukumnya tidak boleh, bahkan dilanati oleh Allah Subhanahu wa taala. Walakin al-masyhur tetapi ini utai kaul kang kuncoro fi hadza dalam iki mustaqbilan lil badri al jawazu ikunah. Tetapi menurut kaul yang masyhur boleh menghadap matahari atau rembulan atau sebaliknya ngungkuri kena wae. Kama kaya perkara asyara kang awisyarah sapa nadim lidzalika mare mengkono ja'al jawazu fil mukhtasari ing dalam kitab mukhtasar biqauli kelawan dawe nadim biqauli kelawan dawe nadim badrun wa syamsun bi ikhtilafi nain rupane kaul badrun ya ngungkuri rembulan wa syamsun lan ngungkuri matahari bi ikhtilafi nain kelawan perbedaane kang bi ikhtilafin kelawan perbedaan nain kang ado. Ini menurut al-masyhur boleh-boleh saja, tapi ada ulama yang sebagian mengatakan ngungkuri atau madhep matahari atau rembulan itu tidak boleh. Masih laren delok rembulan matahari suwen ya kumpul kali garwane lan delok sik tak delok matahari ini tak delok rembulan ini piye suwen perkara enak iku ora usah ditunda-tunda. Faqila maka teman-teman diucapake apa anal jima apa satene jima ilu ala sadhi ngatasé loteng wa tata sajaraten ing dalam isore wa musmiratin dalam isore wit-witan musmiratin kang wa qabalatin lan madhep wa qabalati syamsi lan madhep srengenge wal qamari lan bulan yurisu kunakake Allah yurisu kunakake apa jima bil walati dalam anak asarikati kang nyolong bil walati dalam anak asarikati kang nyolong wal fatra satilan wal fatra sati lan akeh jukuke atau akeh nyolonge wal fatra sati lan akeh nyolonge wallahu Gusti Allah ya alam kulo dari sapa Gusti Allah. Dadi nek napa jima iki nek kono nggone sore pitan atau sore loteng utawa ngungkuri selenge
madha utawa ngungkuri srengenge madhep srengenge utawa madhep rembulan iku nek menurut ulama hikmah itu mendatangkan seorang anak besok menjadi orang yang ahli mencuri, colong juput, senengane jikuk badane wong liya, senengane nyolong. Bismillahirrahmanirrahim. Faidatun ayati utaiki faidatun iku ana faidah suci fi musnadil Bazari ing dalam kitab musnad Imam Bazar marfu'an hal hadis marfu man sapane wong jalasa iku lungguh sapa man ya bulu kali nguyah sapa man kiblate ing dalam arah kiblat fadzakara mongko dikir utawa eling sapa man fanharafa mongko mengu sapa man anha sangka kiblat ijlalan karena ngegungake lah maring kiblat lam yakum mongko ora jumeneng ora ngadeg sapa man min mahali saking panggonane man hatta yufaru sing satayuk faro singgo di ngapura sapa lau sapa maring man sapa lau sapa kedue man sapa wonge sing lungguh dalam keadaan nguyah iki dikiasake ngising nguyah dalam keadaan madhep kiblat njur eling aku iki madhep kiblat kok terus diungkurake kiblat karena ngegungake kiblat tujuane ngegungake kiblat mongko dhek mau termasuk ngadege iku termasuk di ngapura dosane dening Gusti Allah merga mindah arah kiblat karena ngegungake kiblat njur oleh nguyah mau madhepe ngalor utawa ngidul angger njur karena ngegungake kiblat mau dipindah lunga ning ngalor utawa ngidul mongko termasuk ngadege untuk ngapura untuk pengapurane Gusti Allah. Sumasyara mongko kali isyarah sapa nadim ila dzikri ba'di adabil jima'i maring nutur sebagane tata kramane jima bikauli kelawan pengintikan nadim. Iki seru iki. Wa bimasika zakara bil yamini. Ini seru ya. Yumna ulin nahi tan kabeh indah mahut tabini. Papi masika kelawan oleh demek sira al-zakara ing zakar ira bil yamini kelawan tangan tengen yumna'u dicegah apa masika adzakara bil yamin linahi krana dicegah nek jima ampun asta tangan nyekel bedil dilebokake lunga ning nggon farji ora kena kudune asta kiwane sing dilebokake iki kanggo bagi bapak-bapak iki tabini ing pertela keterangan ingsun tabini ing keterangan ingsun fa akhbara mong kabar sapa nadim rahimah muga-muga mulazim nadim sapa Gusti Allah anahu ing satune kelakuan yumnahu iku dicegah ayyukrahu tegese dimekruhake apa maksud zakari apa demek zakar bil yamini kelawan asta tengen jenengan ya ngono sing kaum ada para jenenge para bapak sedaya nggih nek uyah iku ora kena asta tengen nyekel karo zakare mboten nggih kudune asta kiwa makruh nyekel asta tengen dicekel nyekel nggon zakar hukume makruh. 5 karana hadis warada kang teka apa mah minanahi sangka nyegah anhu sangka masuk zakari bil yamin bikauli kelawan dawe kanjeng Nabi bikauli Nabi kelawan dawe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la yamassa aja demek sapa ahadukum sapa salah suwine ira kabeh zakarahu ing zakare ahad bi yamini kelawan asta temene ahad ngendikane kanjeng Nabi sira kabeh aja nyekel zakarmu ya bedilmu nganggo tangan tengen
Itu termasuk dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wan nahyu utai nyegah litanzi iku krana bersihake, walitasrifi lan krana mulyake. Kenapa? Kenapa tidak boleh? Karena kaki tangan kanan ini simbol kebaikan. Dan tidak boleh untuk memegang zakat di situ adalah dalam rangka memuliakan tangan kanan, jangan untuk megang apa itu zakat. Karena untuk muliake anggota tangan-tangan itu tangan-tangan simbol kemuliaan, simbol kebersihan. Maka tangan-tangan orang kena nek pipis utawa nguyah, utawa jima dicekel nganggo tangan-tangan boten kene. Dikauli karena dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yamini utawi tangan-tangan ingsun liwajihi iku maring wajah ingsun, wasimali utawi tangan kiwa ingsun Kanjeng Nabi ya. Soal sing ngendika Kanjeng Nabi ya, utawi tangan kiwa ingsun lima iku maring perkara tahta izari ing dalam sakning sore sarung ingsun, ing dalam sakning sore sarung ingsun. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika, tangan kanan iku kanggo wajahku, wajah untuk memoles, wajah untuk apa? Untuk bercermin, pakai tangan kanan. Untuk bagi seorang perempuan untuk make up, untuk pupuran, livenan, sadunan, lipstikan, itu pakai tangan kanan semua. Karena tangan kanan ini simbol kebaikan. Ngei kanggo fakir miskin, anak yatim, maringi tonggo sedulur nganggone asta kanan. Itu karena itu adalah kebaikan. Termasuk di sini ngendikane Kanjeng Nabi, tangan kananku itu untuk wajahku dan tangan kiriku itu untuk sesuatu di bawah sarungku, yaitu cewek saat sore sarung. Kemudian isyarat di situ sesuatu yang sifatnya adalah kotoran itu tidak boleh menggunakan tangan kanan, harus pakai tangan kiri. Cewek nalika pipis nguyah, nalika termasuk pun nalika jima itu juga tidak boleh seorang suami memasukkan zakarnya ke dalam farjinya istrinya pakai tangan kanan boten angsal. Walikali Aisyah kalan karena dawuh Aisyah radhiyallahu anha, kanat ana sapa Aisyah, kanat ana yumna Rasulillah, kanas ana yumna Rasulillah li uhudi wa ta'amin. Kanas ana apa yumna Rasulillah, apa tangan-tangane Rasulullah, tangan astane tangane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li uhudi iku karena janjine pira-pira janjine Kanjeng Nabi wa ta'ani lan daharane Kanjeng Nabi, walan ana apa yasarahu apa tangan kiwane Kanjeng Nabi li khalaihi iku keduwe jambane Kanjeng Nabi, wama lan perkara kana kang ana apa ma iku minal ada iku saka reget atau kotoran. Aisyah berkata, istrinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika, astane Kanjeng Nabi iku kanggo asta sing kanggo menyangkut perjanjian-perjanjian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan untuk ia makan.
nek Kanjeng Nabi nganggo apa itu apakah surat apa ada janji atau surat perjanjian untuk makan, itu Rasulullah selalu menggunakan tangan kanan. Sebaliknya asta kiwane Kanjeng Nabi iku kanggo jamban. Jamban simbol yaitu kamar belakang, pipis, uyah, ising, nggih. Iku nganggo astane Kanjeng Nabi nganggo tangan kiwa. Tan beberapa hal yang menyangkut reget atau kotoran-kotoran itu simbolnya pakai tangan kiwa. Sumakola mongko kari-kari ngendika sapa Nadim lamasun li farjin nadarun lil kulli takallumun indahu ya indahu jaya khili lamasun uteng gepok muto demek li farjin maring farji nadarun lan ningali likulin maring sekabehane takalumun lan guneman indahu ing dalem nalikane jima ja teka apa larangan ja teka apa larangan ya khilli he kekasih ingsun ja teka larangan ya khilli kekasih ingsun akbar awi kabar sapa Nadim. Jadi memegang farji itu tidak diperbolehkan, melihat farji itu juga tidak diperbolehkan, berbicara ketika jima itu juga tidak diperbolehkan. Al-Baro ngawi kabar sapa Nadim rahimah muga-muga mulasi Nadim sallallahu alaihi wasallam ana ustane kelakuan iku yukrahu iku dimekruhake apa lamsu farjil mar'ati apa demek farjine bojo wadon makruh lho ya, mboten haram, makruh. Umpamane didemek ya ora apa-apa, dilus-lus farjine ora apa-apa. Mergo iku termasuk makruh, mboten haram. Wanadru kuli wahidin lan ningali saben-saben suci minazaujaini sangka bojo lan wadon loro. Bojo estri karo estri delok anggotane bedile garwane kenging utawa sebaliknya. Iki hukumnya makruh tapi tidak haram, tapi hukumnya hanya makruh. Li faraji sahibi maring farjine kancane kullin wahidin maring farjine kancane kuli wahidin utawa maring farjine wong kang duweni kuli wahidin li'annahu karena satune nadru kuli wahidin iku yu'dhi iku nglarakake apa kuli nadru kuli wahidin albasara ing peningal wa yadhi bulan ngilangi apa nadru kuli wahidin al khaya ing isin. Kenapa makruh? Karena di situ termasuk dapat menjadikan penglihatan menjadi sakit dan ilangi sifat isin antara laki-laki karo perempuan garwane. Tujuannya menghormati untuk bisa supaya keduanya saling punya sifat malu. Garwane wedok ya malu kali lanang, begitu seterusnya, maka hukumnya makruh. Tapi bukan haram iki makruh. Waqat yura ma yukrahu. Waqat yura lan teman-teman diyakini apa ma apa perkara yukrahu kang dimekruhake apa ma fayu atti mongko nekaake apa ma yukrahu ilal baghdai maring bendu. Kenapa juga makruh? Karena sesuatu yang ada pada anggota si suami atau istrinya, kalau ada sesuatu yang menjadi cacat atau kekurangan, itu menjadikan satu dengan lain itu sama membenci. Loh, jebule bilang wakeh dik yo. Jebule kok nggon pupumu bilange wakeh. Nggon isor ngonomu kan bilange wakeh. Itu terjadi saling membenci antara si suami dengan istri. Kama kaya keterangan fi nasihati dalam kitab nasihat. Walimanan Quran hadis fil hadisi
walimalan krana hadis fil hadis ing dalam sisi hadis walimalan krana perkara fil hadis ing dalam sisi hadis min qauli sangka dawuh kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ida jama'a nalikane jima sapa ahadukum sapa salah suci nira kabeh zaujatahu ing bojo wadone ahadukum au jariyatahu utawa wadone ahadukum fala yangdur mongko aja ningali sapa ahadukum ila farji maring farjin ahadukum li anna dalika karena sak temene ningali yurisu iku nekake apa ningali al ama ing wuta. Dari kanjeng Nabi melihat farjinya istrinya itu bisa menjadikan buta. Lakina kola tetapi ini nukil atau mindah. Lakina kola tetapi ini mindah atau nukil. Sahabat Ibnu Hajar, sahabat Imam Ibnu Hajar an Abi Hatim sama sahabat Abi Hatim an hadal hadisi sahabat Ibnu Hadis maudhu'un ibu hadis maudhu' menurut Imam Ibnu Hajar yang sumbernya dari Abi Hatim bahwa hadis ini adalah hadis maudhu' bukan hadis sahih. Walikoni Aisyah dalam krono dawi Aisyah radhiyallahu anha mara'aita dalika min Rasulillah mara'aitu ora-ora sapa ingsun dalika ing mengkono-kono hadis min Rasulillah hadis idza jama'a ahadukum dalika ing mengkono-kono hadis idza jama'a ahadukum zaujatahu min Rasulillah dalika ing mengkono hadis idza jama'a ahadukum min Rasulillah sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qattu kelawan babar pisan babar blas ini ngendikane Aisyah babar blas aku ora tau roh Kanjeng Nabi ngendika iku hadis iku idza jama'a ahadukum sak teruse nek sira kabeh iku jima karo garwamu utawa jariyahmu monggo aja ningali verjine sebab iku hal tersebut mendatangkan kebutaan. Iki ngendikane Aisyah aku ora tau delok hadis iki saka Kanjeng Nabi aku ora tau delok min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qattu babar pisan wala ro'a lan ora ningali sapa ingsun hu ing iki hadis minni sapa ingsun. Hadis itu juga saya tidak pernah lihat dan saya pun tidak pernah mengeluarkan hadis itu. Hadis tentang apa itu tidak boleh melihat farjinya seorang istrinya. Mboten pernah aku delok utawa sangka aku atau akeh hadis ora pernah. Wa in kunna lan senajan ana sapa ingsun iku lan ngatasil iku yakti adu sapa ingsun fi inain ing dalam wadah wahidin kang siji tahtalifu kang nulayani utawa gentenan ana tahtalifu kang nulayani utawa gentenan apa aidina apa pira-pira tangan kita fihi ing dalam inain senajan saya ini bergantian mandi bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Aisyah dalam satu tempat bergantian mandi secara bersamaan bergantian mandi dalam satu tempat satu wadah Rasulullah mandi bersama dengan istrinya Aisyah wa amanadur rajuli auratahu nafsahu li ghairi daruratin fa fi tahrimihi wa qarahati wa amanadur rajuli anapun utawi ningali wong lanang auratan nafsi ing aurate awak dhewe lanang li ghairi daruratin krana ora darurat fa fi tahrimihi maka iku tetep ing dalam harame nador ningali wakarohati lan makruhe nador fafi tahrimi maka iku tetep di khobar kodam fafi tahrimi maka iku tetep ing dalam harame nador ningali wakarohati lan makruhe nador kaulan utawi ucapan utawa kaul loro utawa pendapat loro. Bagaimana hukumnya seorang laki-laki melihat auratnya, melihat dakarnya tanpa darurat, umpama waktu kencing, delok nganggo dakare yang sata mboten. Utawa seorang perempuan bagaimana melihat farjinya sendiri, boleh atau tidak? Di sini ada dua pendapat ulama. Haka nyeritakake huma ing qolani sapa Ibnu Qattan sapa Imam Ibnu Qattan fi ahkamin nadri fi kan akan nadri ing dalem hukum ningali aurat
wa yuqalu lan diucapake an apa anna fa'ilahu apa anna fa'ilahu apa sak temene wong kang nglakoni ningali aurat yubtala iku dicoba apa fa'ilahu bizina kelawan berzina kelawan nglakoni zina. Ada satu pendapat yang mengatakan bahwa orang yang melihat farjinya sendiri atau zakarnya sendiri maka itu disamalnya dianggap dicoba dengan dosa, yaitu orang yang sama dengan zina, hukumnya sama dengan zina. Waqad juriba lan teman-teman dijajal, waqad juriba lan teman-teman dijajal apa naduru ningali mau apa naduru fasoha kama fi nasihati fasoha mongko sah apa ma kama kaya perkara fi nasihat ing dalem kita nasihat wal mar'atu ta wadon iku mislu rajuli iku sepadane wong lanang padha wae wong estri mboten kenging melihat farjinya, seorang jalan ya mboten kenging melihat farjinya. Wa amma dzakara wa ma dzakaru nadimu nggih padha nggih artine padha iki ora kena nggih mboten kenging. Jadi nek kita semua ke kamar belakang pipis nguyah ora usah delok apa anggota vitalnya itu enggak usah dilihat. Ya cukup dirasakan saja tapi tidak usah dilihat. Ya ngoten. Makanya kali garwane nggih ngoten, kali garwane cukup dirasakan saja tidak usah dilihat. Wa ma dzakaru nadim, wa ma ta perkara dzakara kan turu masapa nadim sapa nadim rahimah muga-muga melasih nadim sapa Allah Gusti Allah minal qarati sapa makruh iku innama wa iku angin pesne utahe ma dzakaru nadim firarun iku lumayu mimma firarun iku lumayu mimma sapa perkara dukira kang ditutur apa ma. Di dalam nazam tersebut dikatakan makruh melihat auratnya si suami melihat istri atau sebaliknya itu hanya nengah-nengahi firor melayu nengah-nengahi wonten ulama sing ngenake wonten ulama sing ngaramake wa amma fi syar'i anapun uta indal ningali ing dalem syara fa huwa mongko uta ningali jaizun iku wenang nggon secara syarak wenang. Lah kok ra kena piye wong garwane iku padha karo duwene ya. Jenengan iku duwe garwa berarti ikulah kekayaan yang terindah yang terbaik untuk suami atau istri. Ya boleh-boleh saja wong dilihat kok duwene dhewe kok ora oleh. Secara syarak itu boleh. Si istri melihat kepada suami atau sebaliknya itu boleh secara syarak syar'i itu boleh. Kama kaya perkara asyara kang isyarah apa mali dalika perkara mengkono jaizun. Lidalika mengkono jaizun utawa oleh fil mukhtasar ing dalam kitab mukhtasar. Di dalam kitab mukhtasar boleh seorang istri melihat alat vitalnya suami atau sebaliknya. Dua-duanya adalah boleh. Ini keterangan di kitab mukhtasar. Bikauli kelawan dawin sahibul mukhtasar. Wa halal lan halal lauma ketuwe bojo wadon lan lanang lan wadon lauma ketuwe bojo lanang lan wadon wa halal lan halal apa ningali wa halal lan halal apa ningali lauma ketuwe bojo lanang lan wadon hatta nadrul farji sehingga ningali farjine garwane bikal milki koyok milike dhewe kal milki koyok milike dhewe mergo garwane iku ya padha karo milike dhewe mongko kena nggih kenging mawon mboten haram. Sebab meskipun ada yang mengatakan makruh, meskipun ada yang mengatakan haram, tapi menurut syarat di sini di dalam kitab mukhtasar melihat alat kelaminnya daripada istri atau suaminya itu boleh. Intaha usrampung apa mafil mukhtasar. Intaha usrampung apa mafil mukhtasar. Wasuila
Ibnul Qasim. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa li walidayya wa lil mu'minina amin. Subhanallahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallam ajma'in. Allahumma ya Allah, Allahumma ighfir lana dhunubana khatayana wa li walidayna warhamhuma kama rabbana shighra. Allahumma ighfir lana dhunubana kafir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Demikian ngaji kitab Qurratul Uyun di Pondok Pesantren Nurul Anwar, Jumpa Seri Wadung Demak, Jawa Tengah. Semoga bermanfaat untuk kita semua. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.